Janji Gatotkaca Lena bakal tak arah patine. Sisan gawe aku bakal gawe geger. Aku bakal gawe gendro. Ing ripalungguhan iki apa jeneng sira Yayi Godayitma isih kepengin duweni gegayuhan sesandingan utawa rabi kelawan titise Bathara Widawati. Oh alah Kang. Ngono kok ndadak kok takoke iki jane kepiye to Kang? Urip patiku wiwit jaman aku urip ana Ngalengka, wiwit aku jaman urip nalika aku isih jeneng Dasamuka biyen sing tak ajab ya mung Widawati. Kowe ngerti prasetyaning atiku to Kang? Aku iki yen ora karo Widawati aluwung ora Kang. Apa iya kuwi tenan Kang Godayitma piye? Sumurupa ya Yayi. Yen si Adi tetep ngoyak kelawan titis Widawati, bejo kemayangan uripmu, bejo kemayangan uripe si Adi Yayi Godayitma. Krana dina iki titis Widawati lagi cedhak karo aku. Lho. Karepe Kakang Bima piye? Titis Widawati dina sakmengko mapan ana ing negara Ngamarta ya ing Praja Ngendrapara Hasta. Ya kuwi mapane ana ing kasatriyan Madukara. Ya kuwi garwane Paman Janaka ya Paman Arjuna kang sesilihe Wara Sembadra ya Dewi Bratajaya. Kuwi titis Widawati. Latialah jebul titis Widawati jebule isih bibekmu dhewe to Kang. Kapara nyata Yayi. Yo. Yen pancen kaya mangkono ndak jaluk ya Kang. Bibekmu tak rabine Kang. Iya. Perkara kok jaluk gampang. Perkara kok jaluk ketemu mburi. Nanging kabeh mau ana pitukane, kabeh mau ana syarat-saranane. Apa dalan kang kudu tak tempuh Kakang? Ngene ya Yayi. Dina sakmengko si Adi sabiyantuwa marang pun Kakang, aku bantunen Yayi. Carane aku bantu, aku wektu dina iki bakal tilik adiku Gatotkaca bocah pringgondani kang sakmengko lagi nandhang raga utawa lara. Nalikane Gatotkaca iki mengko lena empakno permana jatimu. Gatotkaca patenana. Yen Gatotkaca mati, Janaka bakal bingung krana Gatotkaca mono anak mantune Paman Janaka. Ngono Kakang, iya. Yen Janaka bingung bakal ngenes pikire, yen wis ngenes pikire bakal mati. Yen Janaka wis mati sak rampunge kuwi titis Widawati dadi kukupane adiku Godayitma ya adiku Dasakumara. Alatiala. Ya atur nuwun Kakang. Ai. Matur nuwun ya Kang, matur nuwun Kakang Bumanara Kasura wis nuduhke dalan titis Widawati kanggo adimu aku Dasakumara ya Godayitma. Ya Yayi padha-padha. Yen pancen kaya mangkono pun Kakang nyuwun pamit bakal bali dhisik.
ana ing negaraku negara Trajutrisna. Mengko aku bakale lagi lumarap ana ing negara Pringgondane saperlu nyambangi Gatotkaca kang lagi nandhang raga utawa lara. Ya Kakang ya. Mengko ngenteni lenane bocah Pringgondane si Gatotkaca. Janji Gatotkaca lena bakal tak arah patine. Sisan gawe aku bakal gawe geger. Aku bakal gawe gendro. Sisan gawe Godhoyit Mayadasa Kumara gawe kisruh marang para satriya satriyaning tanah Jawa. Kanthi cara iki muga-muga kasempatan aku sesandingan kawan Titis Widawati ya Kakang. Paman Patih Pancatyono. Rene Paman. Diatur-atur miturut Hanut sumarah mring Gusti dene Sidi Mimang Utama
panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara orinara panmering pro abdi latiala anak angger Buma Narakasura kula ingkang paman warangka dalem wonten ing praja Trajutrisna kula pun paman Patih Pancatnyana hanganti-anti kang sarta hangantu-antu rawuh paduka anak angger Buma Narakasura saking kraton nagari Dwarawati. Kados pundi, Nger? Kados pundi? Jengandika sampun matur dhateng Keng Rama menapa dereng? Babakan menawi jengandika anak angger kepengin dados senopati agung wonten ing negari Ngamarta. Kula kang paman Pancatnyana arsa hangangklungaken jangga hanilingaken karena nenggara mentah dawuh jengandika anak angger Buma Narakasura. Paman Pancatnyana paman. Inggih. Sampun paman, sampun. Kula sampun matur dhateng Rama Dewaji, Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Mbok bilih kula kepengin dados senopati. Sababipun menapa? Sababipun menapa Buma Narakasura ratu ing negara Trajutrisna kok ngangsa kok ngaya pengin dadi senopati. Kamangka yen dipikir-pikir Buma wis dadi ratu, wis keceh bondo, keceh bandu. Urip sarwa mubra mubru bondo donya sampun sarwi kecukupan. Kok isih ngangsa, kok isih ngaya duweni gegayuhan dados senopati. Sababipun napa, Nger? Ngaten paman. Buma Narakasura bethekipun kepengin ngluhuraken lan hangaromaken asmanipun Kanjeng Rama Sri Prabu Kresna ing praja Dwarawati. Jal, sakniki sampeyan penggalih, saiki sampeyan pikir, paman. Para pepunden-pepunden Pandhawa kalian Kanjeng Rama Sri Bathara Kresna menika ibaratipun kreta jaran sakusire. Kreta jarane para Pandhawa, kusire Kanjeng Rama Dewaji. Lah awit raket supeketing kekadangan ing antaraning para pepunden Pandhawa lan Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Ratu Trajutrisna Buma Narakasura kepengin nyambung sejarah menika. Kula kepengin nglajengaken sejarah menawi kula mangke saged kasembadan dados senopati agung nagari Ngamarta. Tartamtu boten namung bondo donya negari kula Trajutrisna mriki, ning nyawa kula inggih badhe kula udhakaken dhateng para Pandhawa. Ing pamrih ampun ngantos surem sirap kajayaning para Pandhawa paman. Nuwun inggih, Nger, inggih. Menawi menika tumuju wonten kabecikan keng paman namung derek anjurung, Nger. Nanging Kanjeng Rama paring dawuh paman. Wekdal sakmangke dinten sakmangke sedaya para kawula ing Ngamarta sampun cocok, sampun condong lan rumajang mbok bilih si Gatotkaca ingkang minangka dadi senopati agung negari Ngamarta. Mongko sakmangke Gatotkaca nandhang raga utawi lara, mboten saged mobah, mboten saged musik, mboten saged glawat. Saya nambahi rasa pitados kula mbok menawi benjang sing dados senopati niku Buma dudu si Gatotkaca. Nyatane durung dipilih wae wis lara. Mbok menawi ragate kurang, Nger. Ora perkara kuwi, paman. Lho, lemben mbok menawi kae. Dudu perkara ragat, mila.
sampeyan saiki kirapne Wadyabala sampeyan saka negara Trajutresna. Mang perintah tumuju ngombyongi laku kula niliki Gatotkaca kang lagi lara. Inggih prawaca dawuh pangandika Paduka anak Angger Bama Narakasura kang paman kalilan cumadung dawuh lan madal pasilan. Surak Balaba minangka tetenger budhaling wadya. Bocah Temenggung kula wonten dawuh sinuwun budhal dina iki. Prawadya samya samapta. Bosi yoga arsa anggelar baris manunggal sajuru-juru kumlebet kang Wadyabala Trajutresna budhal dina iki.
Yo, wadya para traju tresna budhal kabeh so. Woi, oh, hey, doi, wah, iya, wah, hey, woi, oh, hey, oh, hey, oh, hey, wah, hey, oh, hey.
Mijelanganira sang nar pati